temanten kekalih atot runtut tansah reruntungan ing sarina sakwa ngine datang kindang sarambet lamun adoh cageting ati pindo mimi lan mintuna ayo bareng nimas ana tepi wajib sito asih bebrayan monggo Mbak Erika ojo dumateng para rawuh nuwun dumateng Bapak Salamon nggih Dimas Tabagus. Halo hae ayo Pak Ketua dan Pak Wakil kembar nggih ngaturaken sugeng rawuh Bapak Ketua Muhammad Rasidi lan ugi wakilipun nggih Bapak Muhammad Soleh sampun rawuh kula tansah ngaturaken sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan mugi-mugi wonten ing rika titik kalenggan dalu punika kula panjenengan sami tansah pinaringan karaharjan kawilujengan tinebih konol kalis ing rupita lan sampi kula juga nak cenaketna suka ing Basuki monggo lanjut kunjuk wontenipun Bapak Ketua ke PMKJ menika pepundhen kawula pepundhen sepuh menika Bapak ingkang hormatan Bapak Radi monggo Mas Radim ki dono swanten nggih sak untawis niki nggih ya lanjut mugian tak buka sithik ha
Monggo Mas Jebra, wah musiknya jan mantep jan. Samplingane jos. tacan sawa sajroning walang sasih bebasan tendena eba amit samira dalam lumampah angkang kapirsa hamung swara pradangga
ingkang luka mentuk kumandang sadèrèng indenging sasana wiwaha. Saindenging sasana ingkang maskanda daya ingkang pangambawa ingkang sarambya krama. Memuja lan muji dumateng ngarsaning Gusti ingkang akara jagat. Sawiring gati pipit urya marga ngantos susana tinebihna kalis ing rubeda lan sambi kala. Wis dumugi dumemaning sangga dumaing Gustrat ingkang akara Gusti nalika semana ana tetahing Gusti lulingguh bagus Anas Endarwanto nulingkang sampun kajinantuk raminipun panjenenganipun Roro Ayu ingkang kinasih nulika Febri Nopitasari putri saking panjenenganipun ingkang nomor kalih menika Bapak Bawa Utama dalasan Ibu Parti. Nulih menika ingkang ngagem busana sari kembar kali tindak isara Amrabata arek Gajah Ngoling. Non alun Sriatmaja pinanten sarimbit sampun lenggah kanthi anggana laras. Para werda Sriatmaja pinanganten putri kusunaning Dyah Ayu Febri Nopitasari tan kanthi ugi kadharaken dumateng Rama Ibu pus anggana raras pinarak wonten bilik papan ingkang sampun sumadya. Para lenggah para tamu sedaya kula tansah ngaturaken matur sembah nuwun ingkang tanpa pindhan bilih punapa wonten ing titik dalu punika kula panjenengan sami saged dawuh maraswan abiyantara wong tenasan pun Bapak Bawa Utama mugi kanthi manggih rahayu wilujeng. Monggo Ibu Pangembu Busana Ibu Dalmi kawula mratitesaken wonten ing papan palenggan punika. Oh, jadi ini langsung duduk wae. Langsung beli tak buka wae kayak hiburan. Wis yo kayak anu. Kesempatan keluarga. Monggo Ibu Bapak kula aturi foto-foto keluarga. Nanging mboten pikantuk foto kalih bojone tiyang senes. Bojone piyambak-piyambak, garwane piyambak-piyambak. Menawi ngambil penyanyi mboten napa-napa. Nggih. Bapak Wakil Ketua, Bapak Muhammad Soleh monggo nawuri foto-foto pangeston dumateng pinanten sarimbit kagem kenang-kenangan. Mungkin nggih kenang-kenangan yang terindah. Diiringi Pak, yuk. Santi Mulya tak buka. Santi Mulya sempat nulis ta. Santi Mulya. Cek sana. Sepedah malih Bapak Ibu ingkang badhe foto-foto pangeston, foto-foto keluarga kawula aturi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu firuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina mahdihillahu fala mudhillalah wa ma yudhlilhu fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadar abduhu wa rasuluhu lan nabiyya ba'da wa min sayyiati an khalaqalakum anfusikum ayyajalitaskulun illa ihangalaikum mawadata warahmah. Inna fidzalika la yaqomi yatafakarun al ahya. Nuwun kawula nuwun. Ngaturaken sugeng dalu. Kawula badhe kepareng matur wonten ngarsanipun panjenengan sedaya. Para bini sepuh, sesepuh, haji sepuh ingkang hanggunging mastuti dumateng pepuyaning kautamen ingkang pantes pinundi-nundi. Saha dumateng para muda mitra werda ingkang tansah sinudarsana. Maliki nuwun kunjuk wonten ngarsanipun ingkang hambang kugati nulunggih ingkang kinurmatan pepunden kawula lulih menika Bapak Bawa Utomo, dalasan Ibu Parti, saha dumateng para piagum pangembating praja kasatriyane negari ingkang dados pandam panduming kawula dasih ingkang winengku ing pakurmatan. Saha dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Rosyidi selaku Ketua PMKJ ingkang kawula bekteni. Saha dumateng panjenenganipun pepunden kawula kadang kula sepuh nina Bapak Wakil Ketua Bapak Soleh ingkang kawula tresnani. Sumrambah dumateng para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu bahagia mulya. Langkung-langkung wonten ngarsanipun para alim ulama, para hajah haji, para santriwan santriwati, para habib ingkang rinten kalawan ratri tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luring budi ingkang satuhu kawula bekteni. Monggo kanthi asma dalem kawula dherekaken ngaturaken manengku puja puji syukur, puja astawa puji astuti wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang murbaning rat nulika ingkang murbaning dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun nglimpahaken sadaya taufik hidayah
inayah dumateng kita sami ingkang sampun paring kenikmatan dumateng kula panjenengan sami. Menika kenikmatan iman, kenikmatan kesehatan, kenikmatan jasmani, kenikmatan rohani, kenikmatan kesehatan, kenikmatan kesempatan, sehingga kula panjenengan sami saged makempal manunggal nyawiji wonten dalemipun bapa ingkang kenikmatan pepunden kawula Bapak Bawa Utama dalasan Ibu Parti. Nggih punapa panjenengan dipun aturi sowan wonten ing mriki dipun sumuni donga berkah saha pangestu. Nggih panjenenganipun Bapak Bawa Utama dalasan Ibu Parti bilih punika sampun saged netepi dharma-dharmaning asepuh ngentas 17 amiwa suta maharga siwi ingkang kinasih dene menika panjenenganipun Roro Ayu ingkang kinasih menika Pebi Nopitasari AMD ahli madyaket kebidanan putri ingkang angka kalih dumateng panjenenganipun Bapak Bawa Utama dalasan Ibu Parti. Bilih punapa sampun kajinantu krami saha ingkang sampun kadhawaken dumateng panjenenganipun Bagus Anas Endarwanto putra Atmaja putra Jalu saking panjenenganipun Bapak Sunarto dalasan Ibu Suginah. Menika Anas Endarwanto putri ingkang bajeng. Nulinggih punapun sanebit sampun kalantan kanthi rancak lancar sedanipun kanthi lulus raharja. Mugi-mugi dadosa keluarga ingkang samawa nulinggih sakinah mawaddah warahmah piding pidunia wal akhirah. Mugi-mugi dados atut runtut tansah reruntungan kaya mimi lan mintuna. Satemah sageta sembodo kang sinedya lulus ingkang ginayuh dadi ingkang kaesti. Mugi-mugi saged pikantuk ridhanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga saged punapa ingkang dados gegayuhipun mugi-mugi tansah saged sembodo panyuwunipun amin amin ya rabbil alamin. Boten katelepen selawat sarta salam tetep teriring tercurah limpahkan dumateng junjungan Nabi kita nulinggih Nabi Agung Nabi besar baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang paring tulodo dumateng kita sami saking jaman rikala kegelapan tumuju jalan ingkang terang benderang nulih menika agami Islam lan ugi kita sami ingkang kita tenggo-tenggo siapa dipun benjang wonten yaumul kiamah amin amin ya rabbal alamin. Nulih para pertama sedaya kula ing mriki minangkani pambiyorning pagelaran Camprunyuk Sarinyuk Kalista Entertainment badhe hambuka pagelaran Campur Sarinyuk Kalista Entertainment kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi adicara Purwomadya ngantos wusana. Mugi-mugi tansah pinaringan karajan kawilujengan kasarasan tinebihna kalis rebidolan sambikala cinaketna suka ing basuki. Para lenggah pertama sedaya kula agem pilih donya wawan pangandikan panjenengan sedaya kula lumarep atur jumantaka hambok bilih kula ngirangi subasita kula kirang sopan santun kula agen kula matur kula mung titah sakwantah jalma manungsa lumrah kathah kalepatan saka kerangipun melemekaken para lenggah para tamu sedaya kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Mugi-mugi kalepatan kula ing mriki dipun pangapunteni dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga kula panjenengan sami wonten ing mriki saged mirsani Campur Sarinyuk Kalista Entertainment lan ugi sugeng
midhangetaken campur sari Nyu Kalista. Para tamu sedaya ngaturaken sugeng rawuh sujeng lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi ngrabi pasudakaken sampun sumadyo saha sinambi leleh midhangetaken campur sari Nyu Kalista Entertainment. Monggo-monggo kita bikak serangan kadewasan bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi adicara ing pahargyan punika tansah pinaringan karajan kawilujengan. Mugi-mugi tansah selamat rahayu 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 nuwun nuwun kawula. Nun nggih perlegah para tamu nika kadang kula sepuh Bapak Samati sampun rawuh iki kula tansah matur sanget. Monggo langsung kula bikaken kanthi lagon pepiling langsung mengke Bapak Samati kersane nyepeng mic kersane saged ngregangaken swasana wonten ing dalu punika. Kula matur sembah ingkang kadang tanpa pepindhan ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah para tamu sedaya kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi ngrabi pasugatan samudya lan paring ucapan selamat dumateng penganten saribit penempatan monggo dijeng jembrak latri buka menika geraran sampur seni kausa kanthi wasan bismillahirrahmanirrahim. Mugi adicara paring punika tansah benang kalarjan kawilujengan nuwun nuwun matur nuwun sugeng mirsani sesugeng midhangetaken nuwun. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Lan asar sholat saya ngedoke tidak mungkar maghrib lan isya jangkepe rayokane ditambah sholat sunate yo Bang Papa Tiga Anggoro halo bosku Mas Budoyo Mbak Gea Asep Pratini kalau matur suwun. Terima kasih Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia dan yang kami hormati. Terima kasih atas kehadirannya yang telah memberi ucapan selamat, yang telah memberi berkah, doa dan restu kepada kedua mempelai. Insya Allah menjadi keluarga yang samawa, berbahagia dunia dan akhirat, dan semoga cepat diberi momongan. Amin ya robbal alamin. Nulinggi por lenggah pertamu sedaya ngaturaken sugeng rawuh. Pertamu kawula aturi lenggahan kanthi mardu-mardi kaning penggalih sinambi ngrapi pasugatan kang sampun sumadya saha mirsani campur sarénya Kalista Entertainment ingkang dipun dukung menika Bang Jo. Kalian dipun dukung Trisnio Video Shooting Production ingkang mijil wonten Jalan Muhammad Jupri. Gambare bening, regane miring. Ya, makanya gambarnya bening, harganya juga miring, murah meriah, luar biasa yang sudah mengembara di kota Makassar. Nggih, langsung kemawon lajeng kawula sawanipun panjenenganipun Bapak ingkang pranatan pepudan kawula, Bapak Samadi kawula aturi jumeneng lipur dumateng para rawuh sedaya. Monggo. Iki nyanyi puas sampean Mas. Monggo. Monggo Mas Samadi ya. Piyayine ya awet enom kali wong iki nek hobi seni iki awet enom bet gek ben ya ngene iki letengku iki ya monggo. Gredite oke ya awet enom Bos. Era ndidir cepet tuwa. Mas Rudi kuwi awet enom saiki. Mas Bowo iya. Ya Mas Bowo ya. Nderek Mangayu Bagyo, Mas Bowo sekalian Ibu. Mugi-mugi punanganten kekalih dados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Wah kian ki tamune Mas Bowo ya ngantek suk-sukan ngantek ora amot. Muga-muga entuk barokah entuk berkah. Iki aku daya malah kon nyanyi Mas. Pak Pagio nyuwun bawa hati-hati. Dedalane wong akrami tutu pondok tutu rupa among ati pawi tane luput pisan kena pisan
yen gampang luwe gampang yen angel ka langkung tan kenoti numbas arto ayo kak golek duit kak golek sing kaya ngopo wong nyatane kelakon seprene yen angger gendro bekasane malah bangun tresno wis jamak lumrahe yen wong urip coba lan godane gedhe campur sari garing yang ngene ya ora kedo pesen karo do ngejob Bang Jo rak jane itu dicicil lo Bang Jo cekelane BPKB Rino wengi dadi ati Nulih sepidah malah ngaturakan syukur legah pertama Egang satu kaulah berkani dan ngaturakan syukur legah kanti marju mardikaning pegari senambi ngerabi pasudatakan sampun sumati wonten ngaten tukang daya senambi mersani sahobi dakaraken campur sarinya Indonesia New Kalita Entertainment dipun dukung video setting Tresno Production ayo mbak golek sing kaya apa mung nyatane kelakon seprene angger gendro wekasane malah bangun tresno
Mas Santo Sugeng Rawuh, Mas Santo si kucing sebentar langsung. Mas Hartanto Sugeng Rawuh. Lan godane gede suprandene orang kata dadi gawe. Wah, burung mati ada semangat iki, Bos. Oh iya, nganggo pemanasan saya ya. Arena wengi tapi ati alas bebutine Jan jos tenan iki Lin. Monggo Anoka tondo alit monggo Bapak. wuyung balene iki awan ki urung Oh, urung anu. puas. Dipuas iki ning gedung kok. Monggo. Puyeng Mas. Wuyung Mas Jos. Bondo atur dumateng para amung rawuh sedaya sugeng midhangetaken campur sari kalista ingkang dipun pandhegani pun banjo. Larane lara ora kaya wong kang nandang uyuh mangan ra doyan rajana dolan nang omah bingung.
gedek iki Bang aku Bang. Lah iya. Apa kurang vitamin ya Bos? Yo bareng yo. Dadaku suka ora rasa apa pancen teko tenangkan hatimu, jangan gelisah. Aku tahu kau menanti. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku segera kembali. Mas Rudi. Oke, terima kasih. Itulah dari request dari Bang Ardi sudah saya sampaikan. Sekarang tamu dari Batuaraya yaitu Mas Anto, yaitu Ketua LPM DPD Kota Makassar, yaitu dipercaya adanya Kota Makassar sehingga aman, damai, sejahtera, penuh persaudaraan, yaitu Mas Anto. Dipersilakan support Mas Jebra. Ayo Mbak Ani kesini dong sama Salek nanti digoyang dong. Hei, ayo Mas Ar.
rawuh Bapak Ketua Haji Joko Suparno sebagai Ketua Anggota KPBN Kota Makassar dan Mas Nuryanto. Nggih matur sembah nuwun teman-temanipun Bapak Antok sebagai Ketua LBH Kota Makassar. Ya terima kasih, jangan banyak-banyak kalau tidak malu. Iya. Oke bro, aduh, alhamdulillah banyak sekali untuk beli lipstick nanti nih. Oke, terima kasih kepada hadirin tamu undangan yang berbahagia, Bapak Ibu hadirin yang kami banggakan sudah hadir. Terima kasih atas kehadirannya untuk memberi ucapan selamat kedua mempelai. Insya Allah doanya diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, menjadi keluarga yang samawah, sakinah, mawadah, warahmah, berbahagia dunia dan akhirat, dan cepat diberi momongan. Oke bro, dan terima kasih juga kepada Bapak Ketua BMKJ yaitu Bapak Muhammad Rosyidi, dipersilahkan untuk tampil duet bersama wakilnya. Oke. Yang mau berfoto-foto keluarga dipersilahkan untuk sebagai kenang-kenangan yang terindah. Satu untuk selamanya. Sekali lagi mohon perhatiannya kepada tamu hadirin undangan, dipersilahkan untuk berfoto-foto keluarga. Saya Pak MC, karena sebagai ketua harus bisa memberi contoh anak buahnya, diberi contoh menyanyi ya. Dindingane Mas Jembrak, kula tak bawa mawon ning mboten saged nyanyi. Langgam. Dindingane sih. Engko diwarai ya. Rembulane sumunar dadari. Ayo diajeng ngadeg karo aku wong ayu. Lintang-lintang angebeki tawang pateng kalebya rejayane. Sing lanjutke sampean, aku tak sing buka mawon, sing nutup nggih sampean. Nggih. Wanci ratri wis larut, swara angin sumribit ngidit. Saya gegerit mana merengkang nandang uyuh
kataman loro asmara hayo bareng ini oh nyuwun ngapunten pripun duh kusuma wilangan songolan kalih nyuwun ngapunten suwe ora nembang dadi lali mugi welas mring kula monggo diajeng sampan sing Oke. mung kudu weruh wote ngati duh kusuma ayu apa ora trejo sawangen iki awakku sing ya enak wis wuyung ping pindho ka Ora apa-apa. Wes. Ping Kalau telu guyong ya terus mantuk enak. wae. Bang telu ya mantuk wae. Ah, iya. Telu. duh kusuma ora krasa apa pancen tega balung janur paring usada dan kunandang uyon
nggonku nandang ronto witeng pari dimen mari nggonku lara ati aduh nyawa monggo Mas Bejo duh kusuma ora kaya apa pancen teka balong kangon paring sojo Nggih, tasih tanduk roda kempling. Santawis niki Bapak Haji Joko Suparno sebagai ketua KPBN Kota Makassar sama kula aturi jumeneng kalian Popo Nuryanto ngaturaken sugeng rawuh ugi. Dan sekali lagi kita ucapkan selamat datang kepada tamu undangan yang berbahagia dan yang kami hormati. Terima kasih atas kehadirannya yang telah memberi ucapan selamat. Roda kempling, Pak Haji Joko Parno siap-siap nggih. Kempling Mas Sugeng. Pundi Bayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang anggur kula purun ngancani
kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang anggur kula pura dandani napa pindahan awan-awan lunga blonjo nang pasar paing awan rondo kanggo kurapan penting monggo Bang Jo sing ajeng nyumbang lagu. Nggih, matur sembah nuwun Bapak ingkang sampun katur wonten dipun kangge para tamu sedaya. Menika menangkani panjenenganipun ingkang sampun rawuh menika Bapak Haji Suparno sebagai Ketua KPBN Kota Makassar sekaligus anggota sebagai LPHAM Kota Makassar Peres dipersilakan untuk hadir menghibur para tamu. Hadirin sekalian disebut. Mas Supri siap-siap. Hei, Mbak Febri, bendaharaku, nyanyi Mbak Febri ya. Tur nuwun, saderengipun saya mewakili KPBN Korwil Makassar mengucapkan buat tinanganten tekalih sageto samawa ngantos kaken-kaken lan inen-inen sageto nggih menika anggenipun bebrayan agung sageto sakinah mawaddah warahmah engga dipun paringi momongan anak ingkang soleh lan solehat amin. Layang kangen nih Mas, lagi kangen karo wong Polokarto iki Remaja Laban Ponggoan Godhog Tepi Sari. Lah aku mbugel Mas. Polokarto bagian kilen Kiambak lho.
arep turu angel merem ramai do sapa wong sing ora trenyo ra kepedho sawetara pengin weruh percaya aku kuatno atimu cahayu antenono tekaku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga mesti aku enggal bali kepiye maneh mergo kahananku cahayu antenono tekaku Ramado sapa wong sing ora kangen adoh bojo arep turu angel merem Ramado sapa wong sing ora trenyo ra kepedho sawetara pengen weruh percaya aku kuatno atimu cahayu antenono tekaku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga mesti aku enggal bali kepiye maneh mergo kahananku cahayu antenono tekaku pun Bang Jo kangen hati mas lagu wajib
Balista diabadikan oleh Sutrisno Studio Production. Nggih, matur sembah pun batang panjenenganipun Bapak Haji Joko Suparno sampun ngaturaken lalagon kangge nglipur para tamu sedaya. Kula tansah matur sembah nuwun. Niki sadèrèngipun Mas Turyanto nomor tiyang Nawala. Niki Bapak Giyanto Samata. Menika aja dibanding-bandingke spesial buat Among Rawuh lan juga buat temanten berdua dan juga Sriuning. Yang satu lagi bojomu tak cilie. Ayo Mbak Eka, bojomu tak cilie sik. Bojomu tak cilie. Yang punya istri mau dipinjam jangan dikasih, nanti cepat rusak, enggak boleh. Yang mau berfoto-foto keluarga dipersilahkan, tidak boleh pakai istrinya orang, istrinya sendiri-sendiri. Mas Samiji, terima kasih atas kehadirannya bosku. Bojomu tak cilik. Dan juga nanti Mas Gimin Gartomiarjo, Mas Nuryanto dulu baru Mas Gimin. Sawarannya 200.000. Lemah-lemah teles sing kuasa sing bales. Goyang dong. Hey. Hey. Ayo joget semua. Iya, KPB digoyang. Selamat datang kepada anggota KPBN Kota Makassar. Ayo Mas semua KPB di sini dan nyanyi lagu kebanggaan KPB. Yo, KPB digoyang. Asik.
langsung ojo dibanding-bandingke masih request dari Mas Gianto dari Samata. Ojo dibanding-bandingke habis ini Mas Nuryanto. Masih ada lagi nanti itu hadir Mas Widodo juga akan menyumbang lagu. Terima kasih sebelumnya telah memberi rezeki. Harusnya berdiri semua. Ojo dibanding-bandingke. Cek. Wong kok ngene kau dibanding-bandingke, saing-sainge yo mesti kalah. Tak oya aku ya ora mampu mong sekuatku mencintaimu. Berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Terus betul yang dibandingke, ora ono sing tak wamirke. Aku yen maksakan dikawe-kawe, jujur salahane. Sopo wonge sing ora ae,
Oke, terima kasih tadi request dari Bapak Gianto dari Samata. Sudah 2 lagu, baru 1 lagi. Mohon perhatiannya bagi anggota KPBN untuk berfoto-foto dulu ke panggung pelaminan. Habis itu baru nyanyi lagu wajib bersama. Sebelum kita untuk berfoto dulu, kita undang Mas Widodo dulu. Kalau sudah naik nanti baru Mas Nuryanto nyanyi sampai selesai. Oke. Terima kasih, kami mohon perhatiannya sekali lagi anggota KPBN Kota Makassar disuruh berfoto-foto atau foto-foto keluarga. Dan juga Mas Widodo dipersilahkan untuk menyumbang lagu. Ayo berfoto-foto dulu. Kagem keluarganipun Mas Bowo sak keluarga niki perwakilan saking arisan keluarga. Mugi-mugi putra putrinipun dados pasangan ingkang samawa selamanya. Ninggal katresnan Mas. Monggo seluruh anggota KPB kula suwun kumpul berfoto-foto pangeston rumiyin. Soale iki rodok dicepetke bareng-barengi soalnya. Jangan sampai nanti sudah pulang belum foto-foto. Monggo. Doyo. Gusti
Nggih matur nuwun kalau daya lakon sampun paripurna. Monggo ingkang request lagu kalau turi merapat jenengan lagune napa? Oh, nyuwun lelagon Loro Ati Loro. Kagem sinten Pak Lek? Kagem sinten? Kagem sinten? Lagune kagem sinten? Oh, awake dhewe buat KBB. Oh, monggo sedaya grup KBB kula aturi kumpul. Nggih.
begal Mbak Imo. kebangsaan. Monggo Mbak Menu pundi? Nggih, Mbak Menu nembe dahar kersanipun. Monggo lagu sebuah kebanggaan KPB Nusantara. Rakai wonge mlayu.
matur nuwun mekaten kula lagu kebanggaan KPP Nuswantara. Nggih Mas. Lanjut kemawon lagu wajib kula Mas. Ayo seluruh KPP berdiri. Monggo KPP. Monggo. Lagu wajib kula. Kelinci ucul Mas. Nggih lagu menika kagem para among tamu ingkang nembe rawuh. Mugi sedaya kala wau pinayungan saking Gusti Allah aganjar wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Sambil merahapi hidangan yang telah panitia sajikan. Ayo, monggo. Kagem Bapak Bowo, monggo. Nggih, sepurane nggih. Monggo Mas, grup KPP Mas. Mas dipun syuting riyen Mas niki Mas. Ingkang putranipun ketinggalan niki wonten grup gen penyanyi sepindah malih. Bapaknya namanya siapa, Ndok? Anak sinten? Oh, Mbak Ninit. Yo alah yo, putrane kok ditinggali main HP terus po piye iki? Nggih, sampun, monggo Mas lanjut. Pondok engko cek nyanyi meneh. Wis rasa dibayangne. Oh Mas Joko ngubengi kutha
ngaturaken sembah nuwun panjenengan sampun nimbali grup KBBN Nusantara Makassar. Mugi sedaya wau pikantuk rahmating Gusti saged pinaringan rahayu slamet mboten wonten alangan setunggal punapa. Amin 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 ya rabbal alamin. Lan ingkang putra waya pun dipun menika saged pikantuk slendanging tangis cepet nggih Nduk nggih momongan. Nggih. Monggo Nduk lajeng Nduk. Lajeng Yo. Paripurna lagu kebanggaan kula kelinci ucul salajengipun pring kuning pamundutan saking Bapak Ibu Bowo pring kuning monggo Mas lanjut ayo Nduk maju Nduk genduk monggo Mas. Apa sliramu ra pirsa jroning ati isih ana tresna. Apa sliramu ra krasa yen kanggo tanpa upama. Aku ora bakal lali yen sliramu ora pamit bali. Udah terus sing jalari nganti kangen rasa jroning ati. Ya Allah, iki KPB mosok mlempem iki piye iki? Mas Pandu ndang Rinio. Joget iki lho. Penyanyine wae ayu-ayu. Dada enek Dada. sapame. Kok ya nyawer-nyawer titik-titik ngene lho, mesakno lho. Mosok dodole sepi to, Bang? Nggon aku main ngantek resoh ngadeg kok. Monggo Mas Joko, ayo dikumpulke sawerane.
Selamat malam Pak Toket. Ya, selamat juga kepada Bapak Wakil Ketua KPP. Yo. Badhe nyuwanten menapa? Oh nggih, niki kawitadosan kawula tujuaken dumateng sedaya among tamu ingkang nasional ingkang kejawen kawula aturi foto dhateng setinggil ingkang sampun dipun cawisaken para paraga setunggal milih. Monggo ingkang among rawuh. Monggo kawula aturi minggah dhateng setinggil. Sedaya kemawon, ibu-ibu, bapak-bapak, monggo. Monggo Bu, Pak, Bu, ingune ra tak sebar sik dora mara kabeh. Sik ya Mas, karo leren. Pak, Bu, monggo ingkang ngamong rawuh, ingkang dereng dahar monggo kula aturi minggah. Badhe dipun foto nggih dumen kasih dateng Jakarta, monggo. Nggih, monggo Bu, Mbak. Awan. Selamat malam PSAT. Semoga sukses. Ora apa-apa. Monggo ingkang badhe nyuwanten lagu-lagu Jawi monggo. Monggo Pak Fajar. Monggo. Oh, nggih Mas niki nyuwun wonten request lagu Lewung. Dalem. Oh, nggih monggo Mas. Monggo Cak Samadi, monggo. Lewung dados. Kagem para tamu ingkang tasih ngrenggani, monggo. Mas Gianto ampun kondur yen, Mas Sugeng. Monggo Mas Ri. Lewung Mas. Mas Rudi. bisa ketemu wong ayu kantilanku budo ati rinten siang dalu Kok do mlempung kabeh to iki kirik? Kurang vitamin, Pak. Kamplekane wis do kosong ya ngono. Ora ana sing do ngetokke rik. Kuat jaluk rek.
dadi lewo atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu gantilanku kudu ati rinten siang dalu kota parane sabdo pandhita ratu mung sliramu kejo ing sisikku mugi Gusti lelane Mas Dino tring rung nyawer ya. Ya kaya itu green lho kendelnya pri kayak genti pri. Nggih makaten kala lelagon liwung sampun paripurna. Dumateng Ketua PMKJ Mas M. Rosidi dan Soleh monggo kawula aturi kenapa mriki dono swanten monggo Mas Soleh disebut Mas lagune napa Mas bawa apa bawa tak konconi ayo Mas bawa ya ora apa-apa kali kada damel Kidung Srina ya tembangkangan Mas. Apa slira murah krasa satenane aku setya ngenteni ojo bawa Mas kingko malah grundel kabeh niku enggak
konjo dumateng sedaya pemuda dan panitia, monggo kula aturi foto bersama. Sekali lagi, pemuda dan panitianya monggo. Sepindah malih sedaya pemuda lan pemudi grup panitia kawula aturi foto bersama monggo. Seluruh Karang Taruna monggo bersama saking Mas Pajar monggo. Waya sore udan gerimis rambes uwes banyu kang tumetes dadi saksi nganggo nangis wong sing tak enteni tegon ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana siramu. Matur nuwun dumateng Ketua BMKC Mas Soleh sampun dono swanten dalem. Monggo Mbak sinten nggih, Mbak Lestari nggih nyuwun lagu Perahu Layar kok monggo. Mas Dandung sampun kondur. Pundi garwane kan mriki? Perahu Layar Mas, dadi Mas Perahu Layar. Nggih konjuk dumateng sedaya panitia kali ibu-ibu panitia ingkang dereng foto bersama, monggo kawula aturi minggah dhateng setinggil. Awit menika dipun gayengaken le ngene Pak Bowo pun meriah. Fotografere ya Trisno Production, gambare cerah, murah ya Nduk ya. Ciu. Monggo Perahu Layar dados. Ayo Waranggoro semua berdiri. Gosek Mas bareng-bareng Mas. Nggih, bareng. Aku jarang rono bareng.
Monggo setunggal lagu malih perahu layar Mbak Menu. Dumateng ibu-ibu grup arisan, monggo kolaturi minggat dateng setinggil. Ibu-ibu grup arisan. Onje keluarga besar arisan Ponggoan, monggo kolaturi foto bersama. Monggo Mbak, arisan. Matur nuwun. Oh nggih, kami tujukan, kami sampaikan kulaturkeun dumateng ibu-ibu arisan Ponggoan nggih leres. Monggo kawula aturi minggah dateng panggung. Nggih sepindah malih. Monggo ibu-ibu arisan disampaikan kepada ibu-ibu keluarga besar Ponggoan untuk foto bersama. Karena bapak-bapaknya pada capek, diwakili ibu-ibunya. Sekaligus penutup disampaikan sekali lagi untuk ibu-ibu keluarga besar arisan Ponggoan untuk naik ke pelaminan.
Monggo Ibu Wati. Ya, Ibu Wati naik. Ya, ambil formasi dulu ibu-ibu. Sekaligus penutup acara pada malam hari ini di Gedung Lasaran Garden. Alhamdulillah pada malam hari ini acaranya Bapak Bowo tidak ada suatu halangan apapun yang merintang. Saya mewakili keluarga besar Bapak Bowo mengucapkan banyak terima kasih dan mohon maaf apabila ada kekurangan. Dari saya pribadi mewakili Bang Jo, pimpinan Campur Sari New Kalista, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, wabillahi taufik wal hidayah, waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.